Menjerin tak?
Nggih, Sindika. Bareng matur wonten Setya Praja. Nggih, kula Kanjeng. Tak tampa ora luwih. Pangestuku tampanono Setya Praja. Inggih, sanget anggen kula mundi dadosaken jejimat. Ya. Saklamunipun kula merangkani wonten ing Pucang Kembar. So nderek ngembul kamuten wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Sedaya para nayaka praja mudhune para kawula tansah sumuyut sumungkem wonten ngarsa pinjandalem awit pinjandalem ingkang jumeneng nata wonten ing Kadipaten Pucang Kembar Kanjeng. Ya, ya. Setya Praja. Iya. Sarehne akeh para kadang adipati Sentana hasta nayakaning praja ing Kadipaten Pucang Kembar. Inggih. Kula kepenak napa. Inggih, Sindika. Diajeng Sekarsari. Dawuh timbalan dalem Kang Mas Adipati. Slamet. Ngadhep meneng ngersaku diajeng. Pikantuk berkah pangestu panjenengan. So, lampah kula widodo Kang Mas. Namung sungkem pangabekti kula kunjuk Kang Mas. Ya, ya. Tak tampa ndadekake bungaing atiku. Sanget anggen kula ngundi Kang Mas. Kepenak nanggon sowan. Injih sendika. Danupaya nuwun paring pangandika Rama. Dikepara rada maju sowanmu ngadhep ning ngersane Rama. Inggih. Kanthi kararjah ngadhepmu ning ngersane Rama. Berkah pangestunipun Rama sowan kula kalih sering sambikala. Namung bekti kula kunjuk wonten ngarsa dalem Rama. Ya. Tak tampa ndadekake bungae ati Rama.
saben-saben dan upaya ngadhep ana ngersane Rama ora lali tansah ngatur kewan. Inggih. Ya mung kepenak nanggo mulu. Ngestakaken dawuh Rama. Puspawangi. Nuwun paring dawuh. Dikepara maju sowan nggih. Inggih, ngestakaken dawuh. Slamet ngadhep nang ngersane. Pangestunipun Rama Dipati Jumasa. Ya. Winantu karajan suwan kula wonten ngarsanipun Kanjeng. Langsung tempal bekti kula ugi kunjuk wonten ngarsanipun Rama. Ya. Tak tampa ndadekake bungaing atine wong. Ya mung kepenak nanggon mulung. Ngestakaken dawuh. Setya Praja. Nggih kula Kanjeng. Mula iki dudu dina pisuwanan. Inggih. Aku ngersake para kadang sentana mudune para kawula ngadhep ana Pendhapa Agung Kadipaten Pucang. Punten dalem sewu Kanjeng. Ya. Estunipun wonten perkawis menapa kula gadah kalepatan dalaran anggen kula meranata sedaya para punggaling praja wonten ing Pucang Kembar boten dadosaken renaning penggalih dalem. Monggo badhe paring pidana menapa kula sumanggaaken. Setya Praja. Inggih kula. Aja kladuk ati kejeron penampa menawa kowe luput ana ngersak. Lajeng kersanipun Aku mundhut. Sarene kowe tak utus supaya meradenake beya kang wis tak paringke marang kowe supaya waraden ning Kadipaten Pucang Kembar. Oh. Kawula sing pantes nampa beya saka ngersak. Oh menika to ingkang dipun penggalih. Iya. Sambet kalian beya ingkang pun paringaken dumateng panjenengan. Kula paringaken kawula dalem wonten ing Krarang Pradesan menapa wonten ing ngereng-ngereng redi menika sampun kula paringaken kula pasrahaken sesepuh wonten ing Pradesan so ingkang ngereng-ngereng redi Kanjeng. Setya Praja. Iya kula. Rikala mau ngarep sing tak dawuh iki kowe, ora sesepuh desa ngadesake ora ning sing tak dawuhi maradenake ki kowe. Dadi sing duwe wenang ki kowe, Setya Praja. Lajeng kula lepan iki. Ora luput, ning ora bener. Nggih, semoga. Punten dalem sewu. Piye? Puspawangi. Sambet kalian aturipun Regana Patih Setya Praja. Ya. Menika wau kados benten kalian kasunyatanipun Bedane nggonti nggih? leripun mekaten. Natkala kula niti bawat wonten ing dusun madusun. Wonten ing mriku wonten kawula ingkang ngaturaken bilih dana ingkang dipun waradenaken dhateng para kawula. Kasunyatanipun sedaya wamboten dugi wonten ing para kawula. Ya. Diajeng Sekarsari. Dawuh timbalan dalem. Tak jaluk sinajan to sliramu kuwi jejering wanita. Ning mbok iya melu ngembat ruwet rentenge Kadipaten Pucang Kembar. Saiki selagene wanita karo priya kuwi ora ana bedane diajeng. Kekiranganipun kula menika kados pundi to Kang Mas? Anggen kula ngesuwi dhateng para putri-putri ing Kadipaten Pucang Kembar. Sedaya kadosipun sampun tumata Kang Mas. Sedaya kantun mengga menapa panjenengan badhe ndhawuhi menapa kemawon sedaya sampun sumadi ya Kang Mas. Syukur diajeng. Yen kaya ngono rak ora nglisemke ana ngersane pun kakak. Punten dalem sewu Kanjeng. Setya Praja pi. Sambet kali aturipun Kang Putra pun jeung Pangeran Puspawangi Puspawangi ya. inggih
menapa den wau wonten kawula ingkang nagih janji rak ngaten. Leres Rekyana Pak. Nyuwun pangapunten. Panjenengan nggih kula ingkang lepat. Awit terus pundi malih kula menika nggih kagungan garwa kalih dados arta inggeya ingkang badhe kula paringaken kawula dalem menika kula cathet kula nggih maringaken garwa kula kalih. Sok ngono kekucak saka ngersaku isih kurang. Nggih. Namung sekedhe anggen kula nyang. Lho sesuk meneh menawa isih kurang. Kowe ora bisa matur ana ngersaku. Ora kaya ngono kuwi cak-cakan. Nggih, nggih. Muntem dalem sewu to. Dan upaya piye? Atur pangandikanipun Kang Mas menika ya leres. Atur pangandikanipun Siwa Patih menika leres. Kowe kok bingungke Rama to? Muntem dalem sewu. Jalaran Siwa Patih menika anggenipun ngrangkani wonten ngarsa dalem menika sampun sawetawis. Ya. Menawi tasih wonten salah setunggal ingkang dereng dumugi papan ingkang dipun paringi. Menika katemben dereng kemawon dereng dumugi. Jalaran Siwa Patih menika wau matur menawi dipun aturaken pinangka sesepuhipun ing desa madesa. Ya. Dados kula kinten dereng kemawon dumugi wonten papan dunungipun. Ing samangkenipun kula kinten dipun radenaken wonten para kawula sanak kadang pamong mitra tangga tepalih ngaten Rama. Ya. Bener Kang Astyo. Inggih, inggih. Mula sesuk meneh bea sing kudu diparingake para kawula ya kudu agake tok waradenke para kawula. Inggih, inggih, inggih. Nuwun sewu. Piye? Malah wonten setunggal malih kawula ingkang matur dhateng kula. Matur kepiye? Malah menika ngeling semi tumrap nayakening praja. Ngleling semi. Terus perkara apa Bos Wawan? Natra kula wau wonten satunggaling wanita. Ya. Paring atur dhateng kula. Bilih pawestri menika wau kagungan putra setri. Ngendikanipun menika dipun gonjak napa dos pundi kalih Nayaka Praja sesepuh wonten ing Pucang Kembar. Den Masih pawangen. Inggih, dos pundi. Kuwi tenan apa piye? Leres. Leres Oke ming kaya wara. Mboten. Menika kasunyatanipun ngaten nika aturipun Rekyana Pak. Bocah saka ngendi? Nggih. Namung laladan Kiwa tengen kene. kedung mriki mawon. Kuwi meteng kuwi. Nggih. Bos Wawangen. Inggih kados pundi. Seklimah aturmu ning ora kepenak mungguing Rama. Inggih. Jalaran kowe matur. Menawa ana kenya kang sowan ning kapangeranan. Inggih. Ning kono nyuwun pengadilan ngono apa piye? Leres. Terus sing tumindak kuwi Narapraja Kadipaten Pucang Kembar. Inggih, mekaten. Mboten Narapraja Kanjeng. Pun kula ageni kula piyambak. Dadi sing lakoni kowe dhewe. Nggih, nggih, nggih. Setyapraja, Setrapraja. Lah kok dadi kowe ora ngilu? Yen kowe wis piyayi sepuh. Lah to lemu daden ya kepiye terus? Kawontenan menika larena Jawa-Jawa. Kampen manu wonten emper kula ya mesakaken to. Ya lajeng kula Setyapraja. nggih kula. Tak jaluk tanggung jawabmu. Nggih. Ning sesuk meneh aja dilakoni. Nggih nggih nyuwun pangapunten nggih. Kabeh mau damar mancung cinupet. Oh nggih. Mengko mundhak ora prayoga ketadean. Oh nggih. Dan upaya nuwun paring pangandika Puspawangen lan kowe diajeng sekarsa. Dawuh timbalan tadi. Dados wuruhananmu. Rikala dina sing wis kawuni. Aku rak tinimbalan ana ngarsa dalem ingkang senuwun Sang Prabu Hanyakra Kusuma ing Mataram. Lah ing kono
ingkang sinuwun nyariosake menawa Kutha Goro Mataram saiki lagi kena pagebluk. Injih. Bisa dinarani sore lara esuk tumekaning pati, esuk lara sore dadi bayangan. Injih. Lah sakwise ngono ingkang sinuwun nesu budi minta sing nugraha ana ngersa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa ana swara demeling tanpa wujud bisa tentrem Kutha Goro Mataram menawa tinumbalan kembang Wijaya Kusuma. Wijaya Kusuma Rama. Iya. Lah ya kuwi ngger sing ndadekake tenge penggalih Rama. Kamangka miturut ngendikane ingkang sinuwun kembang Wijaya Kusuma mau dumunung ana ing Kadipaten Pucang Kembar. Injih. Punten dalam sewu Kanjeng. Piye Sedrapaja? Yen miturut pemanggih kula kok ing Kadipaten Pucang Kembar yo babar pisan mboten wonten ingkang nami Sekar Wijaya Kusuma. Lah ya kuwi. Lah ya kuwi sedaya praja sing ndadekke buneking penggalihku. Kamangka perkara kembang kuwi nek kaya aku ora mangerti. Lah iki mbok menawa diajeng Sekar Sari mangerti. Kembang Wijaya Kusuma kaya ngapa wujude diajeng. Wonten dalem sewu Kang Mas. Ya. Kula piyambak dereng nate mangertos kados pundi wujudipun kembang Tangkok Wijaya Kusuma menika Kang Mas. Awit wonten ing Kadipaten Pucang Kembar menika mboten wontenipun Sekar Mladi Kang Mas. Rak ya ngono to, Nger? Injih. Ning Taman Keputren kuwi ora ono. Laras. Kamangka awit saka wanter dawuh ingkang sinuwun aku kudu bisa nyuwanke anane kembang Wijaya Kusuma. Injih. Punten dalem sewu. Ya. Piye Puspawangi? Sambet kalian onjo aturipun Kanjeng Sinuwun wonten ing Praja Mataram. Ngendikane ingkang sinuwun. Injih. Bilih Kanjeng Sinuwun ing Praja Mataram paring dawuh dhateng Rama Dipati Jametusuma. Ya. Ingkang supados ngupadi wontenipun tumbal tumrap Praja Mataram menika wae. Malah ngaten. Menawi wonten kepareng dalem Rama Dipati Jametusuma. Heeh, piye? Ngiras pantes kagem ngetingalaken dharma bekti kula tumrap Praja Mataram medhakipun dhateng Rama Dipati Jametusuma. Heeh. Menawi wonten kepareng dalem kula ingkang saged ngupadi wontenipun kembang Cangkok Wijaya Kusuma minangka tumbaling Praja Mataram menika wae. Dadi Puspawangen saguh ngupadi anane kembang Wijaya Kusuma. Injih, kula ingkang Puspawangen. Ya kaya ngono kuwi ya, Ngger. Sing dadi dami-damane wong tuwa supaya kowe bisa ngluhurke asmane ramamu karo ibu. Injih, Yen ngono Puspawangen, kados pundi? yen wis madhep mantep kowe bakal ngupadi anane kembang Wijaya Kusuma. Kowe pamita karo ibumu, ora lali. Kowe mlebu ning taman pamita karo adimu si Sumekar. Injih sendika dawuh. Nger Puspawangen. Injih kados pundi? Apa suya sliramu kuwi bakal tega ninggalake ibu to, Nger? Punten dalem sewu Rama. Rahning menika dados tanggal jawabipun Kanjeng Rama ingkang supados nyowanaken Sekar Wijaya Kusuma menika wae. Pramila kula suwun kanthi sanget kula ingkang supados ngupadi wontenipun Sekar Wijaya Kusuma menika wae. Pramila wonten keparenganipun ingkang putra Puspawangen nyuwun tambahing pangestu nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Kados pundi menika Kang Mas? Kembang Ora perlu digendoli diajeng jalaran kuwi manggul jejibahe ning Kutha Goro Mataram.
Ya piye bae? Kanggo ngetokke dharma bektimu marang wong tuwa ya, Ngger. Ya ming pangestune ibu bae. Putra nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu Kanjeng. Mugi-mugi sageta pikantuk menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama. Iya, tak pangestune, Ngger. Injih, injih, nyuwun tambahing pangestu. Nyuwun tambahing pangestu Rama nyuwun. Banyu milih pangestu Ngger sing ati-ati. Diajeng sekasa. Tak jaluk. Ya. Aku ngerti sepiro gempaling atimu jalaran tininggal anakmu si Puspawangen. Ning tak jaluk Diajeng Puspawangen kuwi bakal ngluhurke asmane wong tuwa, asmane Rama lan ibu. Injih Kang Mas. Yo, ming tak jaluk sliramu aja pegat ing kaprayenan, tansah minta sing nugraha ana ngersane Gusti ingkang Maha Kawasa supaya lakune Puspawangen ora ana alangan suwija. Injih sendika Kang Mas. Ngger. Danupaya. Mbok yo kene to. Danupaya. Nuwun kula, Rom. Caket ibu kene lho, Ngger. Injih. Sing tok pikir apa, Ngger? Kok dadi kowe terus delek-delek ora sah mikir perkara iki. Ora nek kowe to, Mbok. Punten dalem sewu, Rom. Ya. Sinten tiyangipun? Menawi kula titik glagat lan pasemon Rama kaliyan ibu niku ingkang dipun tengenaken namung kejawi Puspawangen. Kasunyatanipun saben dinten inggih Puspawangen menawi katimbalan ingkang supados sowan wonten wong Siwapatih inggih Puspawangen. Danupaya meniku dipun kiwakaken. Napa menika mboten ateges nengenaken Puspawangen ngiwakaken Danupaya, Rama. Gedhe cilike meri to. Kula mboten ateges meri menika mboten, Rom. Lah yen kowe ora meri kok kowe matur ana ngersane Rama ibu kok glagat pasemonmu ora kepenake ati. Kasunyatanipun ra injih leres to. Saben dintenipun ingkang dipun tengenaken Puspawangen. Nek menawi kadhawuhan ingkang wonten saben Danupaya, ning menawi dipun dawuhi wonten ing kraton napa wonten ing kadipaten Puspawangen. Lah menika lho Rama. Danupaya. Inggih. Rama ke ora rumangsa mban cindhe mban siladan. Kok terus Puspawangen tak kepenake Danupaya sing garap sawah kuwi ora. Jalaran garap sawah kuwi sono sing garap dhewe para abdi. Lah yen tak sawang geragat pasemonmu ki nuduhake yen kowe ora dadi kersamu. Inggih. Mila ngaten, Rom. Punten dalem sewu. Menawi wonten kepareng dalem renen kadang kula Puspawangen menika badhe ngupadi Kembang Wijaya Kesuma. Ya. Pinangka nindakaken dawuh dalem Rama Dipati Jana Kesuma. Mila renen Danupaya menika ing medal punika nggih sampun akhir dewasa. Iya. Lair lan batos kula kinten sampun cekap. Mila Rama, kula nyuwun donga pangestunipun kula pengiras pantes badhe ngatonaken dharma bekti wonten ngarsa dalem ingkang sinuwun. Badhe ngupadi Kembang Wijaya Kesuma, Rama. Danupaya. Sliramu kuwi ngancani ibu ana ing kadipaten kene, Ngger. Lho, kersane ibumu? Kersane ibumu kowe ora kena jengkar saka kasatriyan. Inggih. Sing jenenge putra kuwi kabeh dipadha. Wong tuwa iso ngedom katresnan kanggo putra-putrane, Ngger. Iki dimirengke ngendikane ibumu aja duwe penggalih sing kaya ngono ya, Ngger. Dalem sewu. Tya praja piye? Yen kula mirengaken aturipun Nak Mas
Danupaya menika leres. Dalaran badhe ngupadi Sekar Wijokusuma. Iya. Nggih. Mangke dipun aturaken sampeyan dalem sinuwun Hanyakala Kusuma ing Mataram kangge tumbal. Menika leres. Kula tumrap leres. Ya. Danupaya nuwun paring pangandika Rama. Aku wis bisa nampa unjuk aturmu. Pojok ing atimu kowe ra lila. Menawa kangmasmu sing ngupadi anane Kembang Wijokusuma. Inggih. Mila ngaten, Ro. Piye? Lenen Kang Mas Puspawangen menika sampun ngupadi Kembang Wijokusuma. Iya. Semanten kuwi kula. Kula sampun prastya dhateng jiwa lan raga kula. Kula dereng pati-pati bali kondur. Menawi dereng ngasta nganti Kembang Wijokusuma ngaturaken wonten ngarsanipun Rama Dipati Janakesuma. Danupaya nuwun paring pangandika Rama. Rama ngerti. Menawa kowe adreng kepengin ngupadi tumbaling Kutagara Mataram. Iya. Yen ngono Danupaya. Kowe tak tunjung. Tututono kangmasmu Puspawangen anggone ngupadi Kembang Wijokusuma. Inggih, lillah dalem kula suwun Rama, pangestuku banjur. Nyuwun tambahing pangestu. Nyuwun tambahing pangestu. Iya nggih. Ora lali kowe nyuwun pangestu karo ibu. Yen wis dadi antepe karepmu ya Nger. Punten dalem sewu. Amrapata kados pundi kemawon. Kula badhe mundi dawuh dalem ingkang sinuwun Hanyakala Kusuma. Ngiras pantes kula badhe ngaturaken dharma. Amrapata kados pundi kula nyuwun donga pangestu dhateng mugi samangke ingkang putra wikantuk kabegjan wonten ing ngarsanipun Gusti. Pangestune ibu kanggo sliramu ya Nger. Inggih, Bu. Sing ati-ati. Inggih. Nyuwun pamit. Inggih, kula Kanjeng. Muga-muga putraku sakplor bisa mujudake anane Kembang Wijokusuma. Inggih. Diajeng Sekar Sari. Kados pundi Kang Mas Adipati? Ayo diajeng. Aku derekno. Munggah sanggar pelanggatan. Nyuwun ngono ngersa dalem Gusti ingkang Maha Agung supaya lakune putramu sakloron tansah manggih bagya mulya. Patista Praja. Inggih, kula Kanjeng. Kaya wis rampung pisuwanan iki. Inggih. Mula borong bodho ring pisuwan. Inggih, sendika. Ayo Kang Mas. Rene pisuwane paripurna. Anggone kowe anggone padha sowan dibodholake.
Rama katimbalan sowan ana ing Mataram. Nganti Titi Wanci iki kok durung kondur. Kok gek Rama ki kadukanan. Apa duwe luput marang Kanjeng Sinuwun. Urip karo Kanjeng Rama. Meng wong loro wae Rama ki tindak wae. Nganti amene urung kondur ya kok tak serantine sak loro. Menawa Rama enggal Raping kerados daweri julatara kaya apa kang gawe lara yoga. Monggo Rama, monggo. Monggo Rama. Monggo to Rama. Kula aturi lenggah Rama. Yo. Lantip panggrahe tamu. Injih Rama. Jalaran Rama kondur saka pasowanan. Menawi kula waspadakaken kados Rama sengkeling penggalih. Wonten menapa ta Rama? Bener nggih. Jalaran Rama nembe wae pasowanan. Mekaten injih. Rama uga ora bisa ngudari weruwet tenteng praja ing Mataram. Singoranu. Kok cubluk ben. Ora ngerti. Yen lagi ana pacoban. Pacoban Rama. Lajeng pacoban menapa Rama? Ning praja ing Mataram iku lagi kena pacoban pagebluk. Injih. Kabeh kawula ing Mataram tansah ngandhang cintraka padha lara kabeh. Malah ngene, ya. Injih dos pundi Rama? Lah ning Rama kuwi yo badal wakil dalem ingkang sinuwun. Kok apes temen yo, nggih. Dos pundi to Rama? Wong tuwa ki yen wis yuswa sepuh. Injih. Mula kok lantip banget panggrahe tamu, nggih. Enten apa to Rama? Mbok monggo to Rama ingkang matur kemawon Rama. Ya. Aku tak bloko marang sliramu, nggih. Injih Rama, injih monggo Rama. Lah ning sliramu ki uga jejering wanita, uga prajurit ing Mataram. Injih. Mula dawuh timbalane Rama, Injih. kowe ndak utus upadineng kang wujud kembang Wijaya Kusuma. Kembang Wijaya Kusuma Rama. Lajeng kembang Wijaya Kusuma menika kados pundi Rama? Kula dereng nate pirsa Rama. Ya kuwi nggih. Rama sing ora bisa ngudari ing pakebluking praja Mataram. Uga Rama durung prisa uga. Mulane nggih. Injih. Sinajan kepiye wae Injih. katana Darma bekti muna ngersani ingkang sinuring Mataram. Injih mekaten. Lah ning sliramu prajurit wanita Injih. aja ninggal ing tata krama. Upadinen sepisan meneh ya nggih. Injih. Rama dawuh marang sliramu upadinen kembang Wijaya Kusuma. Ngeras pantes kowe nyuli wong tuwa. Lajeng kados pundi Rama? Menika menawi kula dereng pirsa wujudipun kembang Wijaya Kusuma menika Rama. Kowe mlaku ngendi papan? Ya kowe upadinen kepiye caramu nggonmu bisa ngupati nyewanake kembang Wijaya Kusuma? Menawi mekaten kula sagah Rama. Kowe saguh. Injih. Ayu tenan kowe nggih. Ya kaya ngono ki ninggal saka wong tuwa. Injih Rama. Upadinen pinangka kanggo gantine wong tuwa
sing bisa ngluhurke darmaning wong tuwa mung sliramu Cahayu. Ora gancaran wektu Rama tak tundung berangkat dina iki ya nggih. Menawi pengkatan kula badhe nyuwun pamit. Ya. Pangestu dalem mawon kula suwun. Mbah ngumili pengestune Rama ya. Nggih Rama. Sekar-sekar beponde Sri Kresna Ya. Kowe ora bakal tak tegake nggih kula kandhet. Sinajan tekan ngendi papan. Bakal tak awat-awati. Adoh tak ceraki yen cerak tak doyo nggih. Jangan mengenang, jangan mengenang warnaning kusuming Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nak nggih leres ta Bu nek di salam niku dijawab. Nek sing ngucap salam niku entuk barokah, entuk pahala, sing jawab nggih entuk. Nggih mulakno kula jawab dhewe. Saiki ngene. Kowe mau ngatur assalamualaikum lanya aku ki rombongan aku mau ndelek jemawon Pak, tenan yakin. Ambok wis kepenak. Ngaku rombongan? Rombongan. Awang uwul ora kok ngaku rombongan. Aku sampean kira ming rene kira ming watan rene ta? Urun ya. Urun apa? Wadah kacang. Duwe apa kacang? Aji duwe kowe. Oh iya. Iki aku ya kepengin ngatur. Kowe melu-melu piye? Bapak Ibu warga ing dusun Dumiri. Sinaosa kula menika sampun kasep kula perlu ngaturaken innal wa'idin wal wa'idin. Sedaya kalpatan kula nyuwun pangapunten dumateng panjenenganipun Bapak saha Ibu. Najan anggenipun srawung nembe sak menika mboten wonten awonipun. Amin. Nek
wong kaya ngene ora kasep nggo apa? Arep dibuang maneh man dipangan ora enak rasane. Ngiroh rasane takon tunggale. Apa lali kok dementuk anyar nang kene? Ya paling ora yo ngene iki. Karo aku saka nyong. Sik to, aku tekan kene iki jane ya bingung iki. Kene iki jenenge ngendi? Mau? Kedung Miri, Nduk. Pundi, Bu? Kedung Miri. Sriharjo. Imogiri Bantul, Yogyakarta, Indonesia Merdeka. Kula niku nggih bingung tekan mriki niku. Niki wau kula kan ngampiri Taulut, Pak De Taulut nggih to. Kebablasan munggah tekan Mangunan. Anjuk kula balik tengene omahe Pak De Taulut niku. Rene. Ketoprak ning kono kuwi sak kelintengan buta ngoten niku. Ah kok dawa banget jebule mriki niku adoh, nggih to. Nggih, kula mboten ngomong nek ngene Taulut dawa lho. Nek ngene Taulut niku nek ketok prejengane ngoten niku ming cendik. Cendik wae meso nek putih karo resik. Ha bureke. Bule ya digoleki kok. Aku ki nek tekan kene iki engko karo Taulut ki ana keterangane ora. Nyuwun pangapunten maaf ya, nek sing jenenge Pak De Taulut wong tindak wingi niki kok ora keterangane apa? Oh, jelas nek ora ana keterangane. Kowe ngerti jenenge desa kene mau Kedung apa? Kedung Miri. Kedung Miri kedung tegese wis kedung rezekine, ya toh? Oh iya. Wong nek wis kedung rezekine ngrasakake. Miri. Miri. Saya suwe saya enak. Wong masak tanpa miri ora enak. Oh. Gitu, Bu. Sik. Sampean kok rada mletik e? Rada sekolah suwe aku padha. Sampean mangan sekolahan po? Oh, ora. Apa? Apa jokan? Sik to. Aku ki jane mripate ya nganu apa iki blero. Mripate iki katarak ya aku. Oh, cetok. Yo. Wong sampean ki wis ndek bojo kaya ngono mblingar, ayune ra jamak-jamak, irunge hadhe kaya irung Petro. Iki alah ya ampun gek jenenge lambene numplik, untune ompong. Waduh kaya ngene, aku di bojo loro kok gelem ya. Ora ngerti kowe iki karepe. Nek ana lawa mlebu iki kok gerek bleng ngono lho. Rasane nggo cerme. Lho, saiki ngene. Nek wong kaya ngene piye rasane jajan? Sepo. Ayo wis ora ono rasane to. Ayo beda ta nek karo aku. Ayo beda ada ta nek karo aku. Apa kowe? Mbok ngelingi. Mau nang dalan runtung-runtung kaya ngono mbasane to anyar nang Dumiri terus beda. Nek tak sawang kaya wedhus gembel ya to. Iki yo widodari. Ning wedhus gembel regane akeh. Medhun regane. Medhun ki ra nek liyane wedhus gembel. Nek sing iki jenenge Asih Lestari. Kae jenenge Dul Kiem. Asih Lestari gawane nang pasar. Tuku lipen kae gawane nang sawah. Tak boncenge mau. Iya. Ana kireke medhun. Hah? Ana kireke medhun. Ana kirek medhun. Oh, ana. Kae yangku ngene. Sik tak urus iki. Nah jane iki gawane ning sawah rak mareki wetengmu kuwi to, Den. Nek aku ora nang sawah yo mangan apa? Ha. Arep kowe ning sawah nek aku ora duwe weteng iki arep mangan sapa? Oh ya ora ono wong kok ora duwe weteng. Aku dadi wong tani, nandur pari sak wernane. Kacang dawa-dawa. Kowe tau ngrasake to nyayur kacang dawa-dawa? Kuwi kacang tandur aku, ngiruh rasane tandur aku, takon tunggale. Ora ono sing tuku. Ora ono sing tuku ya dinggahke sesuk meneh. Tukul. Tukul malah garek ngrabuk. Ayo. Wis tuwa to, timbul ra metu tukul kowe. Tuwa ki ra mung umur. Aku tak takon. Nek umpama dibandingke aku karo Mbak Yu kuwi. Iya. Pilih ndi wis? Saya ki kripik telo sing garing ya. Kripik telo garing. Nek aku? Lah kowe jan semangka sing tanpa biji ya. Tak rasa-rasake kuwi tanpa biji. Tak rasa-rasake iki kowe jan sentimen banget ya. Sentimen piye to? Aku ki dadi bojo sing keloro. Bojone awake dhewe iki. Aku ki le gelem ki mergane napa? Nek sing jenenge bojo kok loro ki rak gaweane kepenak to. Aku rak ya ono sing ngewangi to ling ngladeni Karsadi. Ya kowe rak karepe mbok enom. Ah iya, lah karepmu piye? Nek karepe mbok tuwa ora ngono, mane klemu janji karo aku daki-daki kaya ngono. Ning mbasa nang Dumiri kene entuk prawan anyar Dumiri terus beda karo padatan. Syukur. Sapa wonge ora mangkel. Syukur kowe. Duwe bojo loro, bisingane syukur kowe.
Syukur Pak kowe. Aja ndek bojo loro. Oh, kene iki syukur. Ayo nang bojo siji ya. Syukur ya. Pakmu. Jane ya saking dene sampean iki lho Pakmu. Oh ya wis rumah sakku wong ya gulane nandi-nandi kok ndek bojo loro. Apa ya piye? Lah piye? Ayo liyane ta ya iso. Liyane apa? Ayo salah satu omongnya ndak do ditiru bocah-bocah. Oh, to. Apa iki ngene. Piye? Nek awake dhewe kuwi mung dongeng saya suwe kuwi dewek tanpa donga saking nembang. Ya redene bojomu kan ana loro ana bojo tua, bojo enom. Bojo tua kan nembang dhisik. Engko ge aku ngono. Aku kan nembang. Ya nembang apa ya meng nang sawah wae to yu. Rumah sakku nek kowe iki nek nang sawah ya iso macul. Piye? Nembangi maju ngono men ditonton Pak Lurah lho. Pak Lurah lho. Aku diduga ser disurung-surung. Hanya ra surung ya. Ya. Nuwun sewu, Bu. Caping gunung mangke kula bawanane. Iya meneh nyambut gawe kowe wan. Ayo wong loro, anggap nek kene apa Nut. Ndowan kok ora nyambut gawe kuwi. Iki rumah sakku jane to. Yudel iki wangun nek dadi bojone Pak Detaulut melan. Lah iya. Iya to. Pak Detaulut cendik kono dawi ra kaya angka 10. Aku ki arep nembang. Kok anak-anak minti. Ayo nangking tuyul. Saben mengin nyawang gesah. Aduh. Ayo Pak tak omongke apa ngene kene aku. Iki digejeleke kapan iki? Iki ki digejeleke kapan? Ora ya biar apa kowe. Goblok. Jleng. Lah jare dijenglengke. Ora usah dijengleng ra. Ora jenglengke apa yo? Wis trima? Trima jengleng ki kok ora pernah ya Allah. Oh, lara. Yen men. Wah jare wedok kok suarane lanang. Jare wedok ana kelo menjingi. Janur kuning tak kujange anak lanang. Tang gintung, atak duk tak Kowe kok ndak jeblot panggunge. Kembang wae weton Guno ayo gayeng kono rumah saku. Ayo karo kowe Dik, sembokno sampe magumyak kono. Jadi nyambut gawe bareng. Pacitan. Nyawangi jen kocok Dik. Genti wadah kacangku sing arep mengo. Siap. Pacitan. Ayo gek tunggu. Iki. Mario. Sarwi. Yo. Senang. Nek ngeten iki kudune dijenglengke dadine iki ngaten iki lho Bu. Rame. Ini rasana gembira lho. Bu, nek guyu ampun dampet mecotot. Ayo, Pak. Aku tengok ini wae. Ayo gentenan. Nggon apa iki? Ayo pacitane tok oke. Wes. Apa? Panas udan. Kowe ra teng apa-apa. Ngapusi, Pak. Ngapusi pripun? Aku mah koyo angel tak omong apa ngene ngapune itu aku. Sampean ki mah kaya walang kepidhek. Apa ya?
Heeh. Ayo sing mending walange timbang aku. Apa? Walang iso njlentik nek aku ora iso. Ayo nek walang duwe apa kae jenenge ngene iki? Mas udan. Ono swara tanpa rupa. Panas aling-aling mangko jinali. Aja kangen. Ya sing sopan sithik to kowe iki. Oh, gedeng ta yo alah yo di ngapura to. Yo lah kasat-kasat kaya ngono aku nek dibom piye aku bojoku sinep aku. Dek zaman berjuang terkelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ono ngendi jarene wis menang keturunan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadongi saka jagung yen mendung tak silih saping gunung Omahe suwung. Apik kono. Apik. kandhani kula niku nek ra kepepet ndek bojo niki kula pateni kok. Apa tadi sumet neh to? Oh iya. Oh, aku tetep gemati kok urus sampean ki tak kuat kok ya. Meng sesuk umpama mati dhisik iki ra apa-apa aku tak golek meneh. Bisa nyapa. Ora ilang gone padha lara Iki wadahe kacang kon muni terus. Ayo. Oh ya. Ya. Muni. Dadu tak dadu. Iki ora kon mandek kon bablas nang mangunan ngono. Awake dhewe ora ketoprak kok iki. Apa?
ngajak munyuk tak pikir. Ledeke aku, munyuke sampean. Rasane ngembira luka kang kene ya wis ana. Ayo sing mending munyuke timbangane. Mongko saking mempenge gembira bias. Itu kene kita tak jagung-jagung. Ya ora apa-apa ta, aku yang duwe ka. Jenenge mah penembang caping gunung. Capinge gunung meneng kok mating perketik. Endi? Padha karo ngajak munyuk ane. Ayo. Malah kaya Ngajak munyuk kok mundham Kyai Semeno kae piye? Apa cukup ning pawon apa enak to? Pakmu, kae sing nggih kono kae le do mresani sangu kacang. Wah iya. Kacange pangan dhewe-dhewe ndek dhewe-dhewe. Di rumah to. Kae godhog dhewe kacange kae ora nek. Gek kae kok ana wong mangan wong barang kae. Ayo kae. Ora aku ngomong sepi kok ya. Kae usone anake kok bocah mangan wong piye? Halo. Kang kene wara satu-satu. Wis saiki nembangne. Ayo dipacake. Dipacake. Iki jatahmu iki. Anu ayo. Kula. Mbok nek ana bendarane teko rawuh. Ki mbok di lenggahke. Ana bendara kok oleh mlaku ngene iki. Nah, bendara paling raya tinggal Yung, aku wis ping 7 yo. Ora ngene iki paman sing tak karepke ora ngene iki. Lah terus pundi to ingkang dipun kersakaken menika to? Nek ana momongane rawuh mbok diajeni. Oh, sampean niku ajeni piro? Diajeni kersake diajeni pinten? Wis njaluk tak ajeni. Kok malah do dinengke wae. Itu setengah bagore Bali apa piye? 6,5 tak terke rumah. Itu setengah bagore Bali nggo mbagori bojoku cemplungke kalen. Nek 6,5 ke kinyis-kinyis kaya ngene kok tengah-tengah. Arep besar, tak dumuke dhisik. Iki paling ya 20 juta wong semene kok. Prene iki sesuk kena nggo. Pak Dul, kesempatan Pak Dul. Yong, pripun Darayu?
Pripun to Ndarayu pripun? Kok ya ora pripun? Kowe iki lak le do melu aku kira wis pirang-pirang Agek telung dina le ten mriki agek sedina semengene iki. Nggih, dan ajeng nek niki tembe gambaran niki enggak. Kuwi bendaramu putri. Inggih, Rama. Wonten dawuh Rama. Mula kowe manut marang Kuntai. Inggih. Ora paham. Ana bendara kok setelen. Lah iya. Ya. Aku njaluk duwite. Malah aku mau tak kukup. Nek ana bendarane rawuh mbok dihormati. Hormat. Gerak. Bu, melu Bu. Hormat. Kuwi to gerak. Gerak. Wes hormat. Gerak. Ora ngono kuwi to, yang saya tak karepke iki ora ngono kuwi. Lah pripun penjang kok ngewoke lho. Tambah susah, tambah bingung aku nek ngene iki. Aku ya tambah susah. Mendrengku ngenteni sesuk-esuk. Aku tang panci. Lah piye to iki? Mengko gogrok piye iki? Bingung. Terus ora ayu mendrengmu ora anu sesuk tak potong gajimu kowe nek carane ngono kuwi. Wah, kelakon adol apem aku. Pak Lurah, apem kula mang tuku Pak Lurah. Murah mau Pak Lurah. Do gelem nek do momongane rawuh do kaya ngono do ora pangerten agak susah, agak bingung, malah do seneng-seneng, do nembang-nembang. Aduh. Wes. Do njaluk dipotong gajine piro? Ayo. Udah itu deh. Nek ngono kuwi njaluk dipotong pirang dina? Aja ngono kuwi kok gak tenanan. Kene iki gawat lho. Pripun Ndarayu? Lha panjenengan menika rawuh-rawuh kok katon sungkawa. Sengkel penggalihipun menika ngraosaken menapa? Menapa anggenipun kula ngladosi panjenengan menika wonten kirangipun? Kantenan kula menika anggenipun napa kelan tempe menika wontenipun namung gembus. Aku ki ora malah tambah seneng ning tambah bunek. Piro rupane yo. Kangge bebek. Kula ki jebulno dibebunek malah bebunek karo rupa kula niku. Napa rupa kula iki malah kemunyo kok? Ana wong ora sing tak gumuni kok ora apa ana kok Menika wala kok. Ndarayu. Ampun jenengan menika maafun sing kekalih kados ngaten to Ndarayu. Lah iki malah jareke bendaramu sing reget nek ngene iki. Ayo salah dhewe to. Ngambungan barang sing singit ya. Kowe iki arep ngambung apa lap? Lap. Ayo to, wong liyane wae ana lho. Mboten napa-napa umpamane dampet nggih meng mecotot. Nggih. Jenenge guyu ampun dampet mecotot ngono. Padahal Pripun dolanan Ndarayu, nyuwun pangapunten, menika wau namung gegojekan. Kantenan kula menika rak nggih diwayuh kalih bojo kula niku rak nggih nrimo. Lah kok ya gelem diwayuh. Ya kula niku rak nggih. Kaya nek diwayuh ki penak. Ah penak. Penake piye? Malah ngladeni kok. Monggo nek kaya ngoten niku meng gampang bablas. Itu nek umpama bablas ya tak ijolke sing ngendang. Oh, rak ngono ya wis. Sing ngegong mawon, Dik. Sik ngegong apa sik ngendang wis sak karepmu ki urusanmu. Sik ngegong mawon enten tutuke. Den, dasar sih ora duwe isin. Paman, Piyung, kowe iki po ya ora ngerti nek atiku lagi sengkeling penggalih, agek susah. Susah napa? Susah niku tambane napa? Menawi den ajeng semekan. Piye, Paman? Menawi panjenengan nika nembe susah, kula lipur malih napa? Ora Paman wis kuwi wae, kuwi wis ora marai seneng ati. Yuk, arep kok jak nang sawah macul apa piye? Yo, lah kersanipun. Ayo kok jadi tandur piye? Kowe iki kok ora ngerti to Paman, Kang Mas Puspawangen wis tindak, wis pirang-pirang dina ora rawuh ana nang taman. Aku rak dadi susah to Paman. Tindakipun menika jenengan dipun pamiti menapa mboten? Yo Ndarayu, Bu, Ndarayu, kula nggih susah. Bojo kula niku tanggung mboten belanja kula. Mestinipun menawi tindak menika rak pamitan karo ayo kula nggih susah bojo kula tetep. kowe iki ora pamit karo aku Paman. Yo, Kok saged pripun? Mas Puspawangen. Soale matur
Diajeng Sumekar. Ayo kowe. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Aduh panjenengan rawuh Kang Mas. Iki sing tak kersake dudu kowe. Kula menika Sumekar Kang. Iki biyong kaya nyos. Biyong kaya nyosor wae. Mesambangane iki. Pantesan yo nek kowe iki diwayu ya nyosor wae ngono. Ora apa-apa isih payu. Man, Kang Mas bos kawange. Pripun? Monggo Kang Mas. Iya, iya. Mbok pira boro bendarane rawuh ki mbok yo dilenggahake. Walah gampang. Alah. Monggo. Kowe ning dhuwure. Hei, kowe ning dhuwure kene. Bu, cocok. Kula Aduh. Waduh, ha iki temencet. Ora karu-karuan tenan. Aduh. iki ana kelakon Paringan. Paman biyong. Kang Mas Popon nembe rawuh mawon. Mesti ngelak luweh mbok digamelke unjukan. Disiapke daran. Ora ning pangkon-pangkonan ngono kuwi. Sampean rak jenengan rak mboten Yung Kadeng kerjaan menapa dan ya Dara. Wes kono biyong siapno unjukan karo daran nggo Kang Mas Puspawangen biyong. unjukan. Jan blas kan Kono jeruk napa teh? ya jeruk ya ora apa-apa. Jeruke mboten wonten. Terus Kopi. ya Ora juga kopi ora apa-apa. Nun sewu Kang 1000. 5.000. Nggih. Iki duwe abdi we kok padha gemblong koyo ngene kepiye to? kudune ngaten iki jenengan niku le rawuh wau. Biyung, pira boro nek bendarane rawuh kuwi diwedeni. Mengko dhisik. Aku arep Bojo kula menjane jan cocok tadi. Engko nek ketiban tes piye? mengko dhisik. Biyong. Lah kok Pripun Kowe mau tak dawuhi apa? ani iki kok sidul kok. Sumekar. Sidul lho kok gaweke dul. Tak kon godhong wedang. Nyaosi unjukan Kang Mas Puspawangen Gaweke lek gaweke dul. Dul kiem. Kula terima ya gage Ndara. iya. Monggo. Pun jenengan lek lenggah mriki, Ndara Ayu. Kang Roko legari. Lah lenggah mriki, baguse. Dan iki luput baguse rupane kok codot tok Kula baguse. sampun dipun keparengaken lenggah mriki Ndara. Wes putraku sing bagus. Kene lenggah kene. Ibu tak ning mburi dhisik. Engko yen ibu kepengin. Wes biyong, wes cukup selak. Paman Kang Mas Puspawangen selak ngelak. Kan jeleke mawon. Kula mangke. Pun lek mriku lek do omong-omongan, keluar karo yunga temen ten iki. Lek terus ke. Wis gek kono. Anggap mawon kula mboten Aku nenten. gawekno unjukan yo. Damel unjukan. Dah. Nek ora weruh Wes. ya. Ya kaya ngono kuwi Kang tak karepke. Bisa nglipur bendaramu. Diajeng Bondowati. Diajeng Bondowati. Kepiye to iki? Pon Kakang rawuh lah kok malah mung disuguh gelungan iki kepiye? Nggih napa Kang Mas? Diajeng Bondowati. Diajeng Sumekar. Nganti sasar susur diajeng. Ika pripun to Kang Mas? Ayine ki ambak kok Ya, lali ya, jenenganipun pripun? Ngene diajeng Sumekar. Pun Kakang rawuh ana ing Taman Keputra. Nanging sajake Baguse niki ujukane ujuk. ya ampun.
Iki. Gek kon kepiye meneh iki. Iki nak diunjuk. Terus aku kon lenggoh mangap ngono apa? Nggih, ngaten iki. Gagak mawon. Iki, Dok. Kepiye to diajeng? Abdimu iki lho. Lah kok ngane-anehi tenan ta yuk. Nek ora weruh kangen ning yen weruh kok jengkelake tenan. Iki apa meneh? Kepiye? Menika sanes Bondowati to, kabungane menika den ajeng sumekar. Heeh, aku nganti kesasar susur. Kula namung mutaken nyuwun pangapunten nggih, Ya, Ndara. ya. Iki banjur kene. Kowe arep ngunjuk ngono apa? Boten. Kene nek arep ngombe apa ngunjuk kene. Nek ngunjuk kula niku geduren. Nah, wis kok. Sampun nggih. Ya. Ah, jan. Diajeng Bondo, diajeng Sumekar. Lah kok ngane-ane tenan diajeng Sumekar. Pun Kakang rawuh lah kok polatanmu malah kaya ora ana ing penggalih ki ning apa diajeng. Pon jenengan mang penggalih kiambak Kang Mas. Panjenengan tindak dangu mboten tindak ten taman. Tindak ten pundi mboten nyaosi kabar kula. Mboten midhangetke kula, mboten mirengke kula nek kula niku kangen. Panjenengan jenengan iki wonten pundi? Pinten-pinten sasi, pinten-pinten wulan mboten ngabari. Ya. Mula pun Kakang sawetara wektu ora tedhak, ora rawuh ana ing Taman Keputren kene. Mergo ana pakaryan kang kudu tak rampung-rampungake. Oh, menawi mangkaten pakaryan kalih tresna dumateng kula luwih awrat menawi pakaryan Kang Mas. Diajeng Sumekar. Aja kaya ngono to diajeng. Nek ora ana penggalih kok tambah gemesake to diajeng. Lah panjenengan mboten mangertos nek kula niku kapang saestu dumateng panjenengan Kang Mas. Kapang ya kapang. Pun Kakang uga kangen banget marang kowe Sumekar. Ngene. Mergo pun Kakang sawetara ora tedhak ana ing Taman Keputren kene. Tak baleni meneh mergo ana pakaryan kang kudu tak rampungake. Ora teges aku nglalekake utawa nyepelake marang diajeng Sumekar kuwi babar pisan ora. Ning nyatane jenengan mboten nyaosi kabar kula, mboten nangletke kula pripun-pripune. Jenengan mangertos kiambak. Kene nunggu Kang Prayoga. Nek kula nek tilem nek mboten kalih Kang Mas Puspawangen kula mboten saged tilem. Iya. Ngene diajeng. Tak jarwane nggonku sawetara wektu ram tindak ana ing Taman Keputren kene mergo natkala pun Kakang sowan ana ngarsaning Rama Dipati Jayasura. Rama Dipati ngendikake menawa nampa dawuh saka ngarsane Kanjeng Sinuwuning Praja Mataram. Kang dina wektu iki Praja Mataram lagi wae nampa pagebluk kang paribasan esuk loro sore temakaning pati, sore loro esuk dadi bayangan diajeng. Mula Rama Dipati kadhawuhan nampa kadhawuhan supaya golek kembang cangkok Wijaya Kusuma. Oh, kedah pados kembang Wijaya Kusuma. Menika ingkang supados napa pados niku Kang Mas Puspawangen. Iya, mula aku kadhawuhan dening Rama Dipati Janakusuma supaya goleki tumbaling Praja Mataram kuwi mau. Menawi mekaten madosi nggih madosi, ngupati nggih ngupati kembang Wijaya Kusuma menika
ingkang baken kula nderek nggih Kang Mas nggih. Kula nderek madosi kembang wijaya menika. Arep nderek anggonku goleki kembang cangkok ujo. Nggih. Kowe kuwi sawijining wanita diajeng. Paribasan kepanjangan rikmu karibetan nyamping. Apa yang sak mengkone ora bakal ngribeti anggonku golek kembang cangkok ujo semua kuma. Mboten Kang Mas, kula mboten ajeng ngribeti, kula mboten ajeng rewel Kang Mas. Ingkang baken kula angsal nderek nggih Kang Mas nggih. Saestu Kang Mas. Mboten neng dalan ora nyuwun apa-apa. Mboten, kula mboten nakal Kang Mas. Yo. Yen kowe adreng tetep kepengin nderek pun Kakang yo tak keparengake. Saestu Kang Mas. Tak keparengake. Saestu jenengan parengake kula nderek. Saestu nggih Kang Mas nggih. Ora apa-apa diajeng. Nggih, menawi Sesuk tak kanthi. Remen penggale kula Kang Mas sakniki. Ngene diajeng. Nggih, pripun Kang Mas? Kowe tak keparengake nderek ngupadi kembang cangkok ujo kesumi. Ning wektu iki dina kan wis wancine wengi diajeng. Mula mbok yo kowe sarya sesuk yen wis plethek sengenge diajeng sumkar tak kanthi ngupadi kembang cangkok wijaya kusuma kowe. Nanging kula dereng ngantuk Kang Mas. Durung ngantuk. Dereng. Terus karepmu kepiye? Menawi kula kepareng, kula pun rengaken kados biasanipun nggih Kang Mas nggih. Ya. Kene. Pun Kakang tak rengeng-rengeng ning diajeng sumekar enggal sari diajeng. Nggih Kang Mas. Ya kene. Kene. Saestu nggih Kang Mas kalih peteke nggih Kang Mas. Tak peteki diajeng. Wis ge. Turu sawet. Mriki niki nggih Kang Mas. Iya. Kang Mas pun dangu mboten direngeng-rengengen Kang Mas wis pawangen. Diajeng. Aduh Yayi. Marang sira doh wong manis. Wis gek sari diajeng. Nggih Kang Mas. Mara akeh. Wis gek sari ya to. Perso Ringin niki lho Kang Mas. marang karepe ati iki wis gek sare kepenak nggonmu nendra diajeng sumaka semono gedhening katresnanmu marang pun Kakang semono uga pun Kakang tresno banget marang sliramu nanging diajeng sumaka rahning pun Kakang duwe kewajiban kang kudu tak rampungake mula sawetara wektu pun Kakang njaluk pamit ngupadi ananing kembang cangkok wijaya kusuma kuwi wis diajeng wis pun Kakang njaluk pamit diajeng wis diajeng pun Kakang njaluk pamit kepenakno anggonmu sari diajeng